nanging prawadya bala pasur tambur miyang suling pepandhen taludak bandera kakandha warna-warna pindha jaladhyana sri kawuryan Alah sinuwun paduka ngawe sangjaning para wadya bala ingkang abdi pun kunjara yaksa cumadung dawuhi suning ingkang abdi ingkang tumengguan cumadung dawuhi sinuwun ingkang abdi ingkang tumengguan cumadung dawuhi suning ingkang abdi keprajuritan nyadung dawuh timbalan paduka sinuwun Prabu Sunya Sekti ingkang abdi batur ding aku guru batur kok ingkang abdi kula cumadung dawuh sinuwun paduka ngawe ingkang abdi pun bilung sangya para wadya kula wonten ing tapel wates kesatreng Madukara menika wonten wigatos menapa kados pundi kabul kawusana patu anggenipun badhe mboyong nggih menika pun Dewi Warasembadra apa nggih kelakon nggih sinuwun ingkang abdi pun catu guru cumadung dawuh Kok Nun bilung kula wonten dawuh edan keparat dina samengko nalika semono aku wis kelakon ketemu karo sing jeneng Janaka wis kelakon ketemu karo sing di karepke Deng Ratu Gusti awake dhewe ya ki Sinuwun Prabu Jaya Murcita ya kuwi Sang Dyah Ayu Warasembadra pripun barange sae mboten prodake wah biyo lho wah edan ana wong wedok ayune kaya ngono ora ana sing bisa ngungkuli ayune Warasembadra sak negaraku yen to kenya ning negaraku pager wesi ora ana sing bisa ngungkuli ayune Warasembadra lha nggih karang niku arep wis tuwa nggih ayu kaya iya ayo kepiye wae jebolan Jodipati ya lung udu kuwi iki jebolan trah Mandura kok jebolan Jodipati. Seje nek sing apa jenenge jebolan Jodipati ki sing karo kowe. Ha iya. Iya, lah nek sing karo kowe, karo aku ya jebolan Jodipati juga. Yo. Ya karepe arep seneng ning kok malah keplok ngono tok ya wis ora. Iya. Aku sesuk rencana arep merono. Iya. Arep merono ning karepe iki aku gur arep sedilit kok rono iki gur arep sedilit arep ngopo ya gur njaluk segar lawuhe wis kowe iki seneng kamu sok kaya ngono we karang wong ya sing jeneng kenalan iki ya
Ning malah rikala semono bapak anglayoni jujul anusuli. Prabu Baladewa muring-muring karo aku. Wis tak tantang sisan. Sampeyan niku? Iya. Sampeyan niku nantang Sinun Baladewa? Iya. Elok sampeyan. Ning atase sampeyan niku Nalendra wingi sore agi wae didandani mekutan kaya ngono wis wani nantang Baladewa ben. Tak gawe kendel sisan. Tak gawe kendel sisan Baladewa tak tantang. Njur sakmenika karepipun Togok wonten timbalan. Perintahno barisaning Purwadyabala supaya mbudhalake barisaning Purwadyabala. Nggih, ngestakaken dawuh. Tumenggung Sudyabala tumuju ana ing kesatran Madukara mboyong Dewi Warasembadra. Nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madal wasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tumenggung Sumbang Surajigja. Sang Patih Sikra Anata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyakku ae pinarung kropyak wadana gadhe ku melar ngebeki surak gumura.
เ
Ah. Weh. Wah. Wah. Baya. Bo. Weh. Wah. Baya. Oh, ah. Weh. Ah. Weh. Oh, ya. Weh. Ah. Waduh, kecandak lengene. Wah. Weh. Ah. Baya. Weh. Oh, ya. Bo. Bo. Kandrengan wayange. Balani. Oh. Bey. Baya. Oh. Bey. Wah. Sukses ra. Aku malah jelengkang, raruh lemah. Oh, baik. Bo. Bot. Oh. Bahaya. Baik. Remeng-remeng we aman. Bot. Oh, bahaya. Oh, bahaya. Lo. Ya. Weh, ah, wah. Jepit. Wah. Weh. Wah. Weh, ah. Wah. Weh, Mas Boy. Iya. Aku janji nggak ninggalin kamu. Buaya ora. Wah. Buaya darat. Oh. Beh. Mudara temancep ning nggon kamu. Oh. Weh, ah. Boya. Disi ya. Mas. Ngopo? Arep nanti. Nyambut gawe. Nanti Mas, aku dicalo yo. Aku ki wis suwe ora tau nemeti rupa-rupane para wiyaga lho, Mas. Ya Mas ya. Gah. Ndak seneng kimpul kowe. Mas. Bayar aku yang ngono kuwi. Ayo wis ditutupi sik men kimpul ora nglirik. Ana tak tutup ana ya karang gedhe kimpul ya tetep. Wah wis omahmu wae. Ayo narep melu ya Mas ya. Ya. Mampir jajan ya Mas? Ya. Jajan. Ya. Budal aneng Madukara. Ayo Cok. Aja enek sing telat. Demit-demit kabeh ayo mangkat. Ayo mangkat.
Aja enek sing nganti telat. Aja ana nganti enek sing mbuh kata-katane ruwet. Lele pa pakangan kuwi wak mentah. Leh ku mangan ning kulon omah. Rasane seger sumyak. Leleder pakanan kuwi wak wader leh ku mangan ning kulon pager rasane seger ning untu geter-geter. But aja. But. Baju. Banyak but. Piye kita? But aja. But. Duh. But lah iso. But banyak. But aja. But. Ya, salto. Haji Sebelah ibu dengan lo, pelak cakepan baik kowe iki bapak iku. Bucal ora sabgak-bgak. Lah begitu saja. Kasih ku lo mana? Cak juga mula. Tu, ora kerja tu. Usah gigi. Ada. Jaga sana aku sih. Kalau kita nak, aku jangan semua. Jaga. Aku coba sini dah siapa? Us. Aku jawab gila cedok apa? Usbul pula. Asyik lah dah. Baca. Ambok dalam melakna saya melakna bangjen mata. Ayo ajak koncok budal anyek kencak dan maknyuk kana. Nek ana unjen. Apa? Yo delok wayang. Nendi? Jurukan, Pak. Apa iya? Apa ana? Ana, sik mandek sik. Mandek. Jurukan apa ana wayang? Ana. Dalange sapa? Dalange Bronjong. Weh. Ngawur ora. Mas Bronjong. Dalange udah sama-sama kok. Dalange toko dhewe. Iya. Pak, supet ya, Pak. Apa wis wani? Wani lan orane iki tergantung. Ayo delok wayang ya. Iya. Kan ana sinden. Oh. Kowe iki ngawur ora? Pak, iki aja kelak ta, Pak. Lah kowe iki sing ngawur ora? Sing ngamuyong. Ora cenanangan delok wayang. Ora. Dah. Buru ngagi metu. Ada. Tele ndase. Waduh. Waduh. Iki bengi iki job gede ning aku malah ora mangkat aku melu Pak Kuat aku. Sing urung kenal aku juang ya Sangkar Tatoyeng. Ada.
yo strong tenane. Dianane. Waduh. Ayo. Mentem ki mentem Rexona. Waduh. Waduh, angger wis apa jenenge kawer ngene dijogeti wae yo. Ayo krungu dangdutan. Mas Kimbul. Mas Kimbul. Keselera ngombe sik. Iki akeh banget orang ngitik iki mbok diresiki ta kita ora gelem resik. Mbok yo. mesat mingis Karatanira Senaputra sesumper mananggari Katar ngakasa gumura langit pinto kelap sasra karo sandi pinto sewu kacah ngamuk mirisang Narpati Karna
Sena putra tuhu sakti ngaglah nggergancang yayah lintang Bima Sekti Sang Raden Gatotkaca tan wonten kang pinindeng lan dene mut kejawi amung dawuh saking ing mandur Sang Prabu Baladewa sigra ngrasuk kutang anta kusuma mesat saking Bantulang ngambah dirgantara ambelah mega amyak sesangka kebat kaya kilat kesit pindha tadhit candrane kadyodong bandingan si panunggal patenana panunggul apa dosane dosa ngungguli sesama
aja tindak kualat lah ya bener kandamu kali sumber ketihasa maning jajalan staning bawana iblis lanat ngaglah ngregancang kaya ndomentang kaya gendewa keparat iki ana satra kandhet ngiyayat brengosing uler gritu mangke kuping kiwa tengen sapa kowe Gus aja mati tanpa aran takon karo aku satra Enggar Boruji Senopati Ndrawati Raden Haryo Setyaki tambak yuda Yuyudana Wresniwira Singa Mulanjaya edan jenenge akeh bali takon karo kowe sapa takon karo aku tumenggung Panigajangga ya dasar para nyata wadya balane Prabu Sanya Sekti apa apamu tumuju menyang rene dampyak sawadya balamu bakal tumuju ning kesatran Madukara mboyong Dewi Wara Sembadra ayo kowe aja dadi pepalange lakuku sak wadya balaku nek kowe tetep malangi lakuku sak wadya balaku aja takon dosa kesatring Madura bumi angus rawe-rawe rantas malang-malang putung cangkeman
Ho. Ho. Jar. Ho. Put. Bang. Waduh. Put. Bang. Waduh. Median. Waduh. Put. Sandiak. Dasmu. Pak. Put. Bang. Waduh. Median. Waduh. Put. Bang. Oh. What? Oh. As. Oh. Jai mut. Jar. Oh, sandiak. Mut. Jar kowe. Ayo. Jar mut. Oh. Janane. Waduh. Put. Guys. Put. Jar aku, jar gue. Aduh, mati dengan aku. Put. Sikap. Jat. Put. Woi. Ah. Put. Oh. Oh, jai, put, jai, put, bah. Mati aku aja. Aduh. Bye. Put, boy, jar aduh. Put, bye, bye. Put, jar. As. Put. Oh, đây, put. Đây. Oh, đây, put. Break. Wah, gede tamu ya. Oh, oi. Oh. Pot. Waduh.
Waduh. Bang! Oi! Dur. Oh, jar, oh, ot, boy, ot, boy, ot, waduh ya. Edian kowe. Wah. As. Oh. Oh, jai dai. Mut. Edian. Oh. Kok iso men kena? Ana wong sing lena prapta. Oh, jar. Oh, jar. Oh, jar. Oh. Put. Nebak dada son pecut Ois, ot, ot, yo, oi. Waduh, sepur melonyo. Woi. Edan. Edan biyo salah togok. Pripun? Sampean maju kok malah mripate bering. Napa sang manggur sampean? Hus.
senengamu nuduh sing ora-ora. Lah mbok menawa wong sampean ki nglidik arep wis dipasrahi dadi ratu ya tetep melanggar peraturan agama dan negara. Kowe iki malah ngopo tolong ceramah. Jemuahe wingi ben aku las anu gak. Ha iya, heeh. Sing penting piye? Sing penting ki nek arep ngono ki rasah ngomong-ngomong. Iya. Pripun sampean kabul kawusanane teng Kasatran Madukara entuk napa mboten? Rak. Wah, edan malah aku ketemu satriya delesap-delesep ning nggon lemah. Tak antem ora dirasake bareng keri dhewe kono mbales aku sembur mataku, Gok. Waduh iki perih, Gok. Tulung, Gok. Mengko aku ora iso ndelok sinden sing ayu-ayu kepiye. Wah. Lah mula niku to makane sampean ki aja sak seneng ginake peningale sampean niku dienggo hal-hal sing tidak baik. Niku le. Kayata dini ah. Aku rak kowe lho. Iya, kimpul ki wis kaya ngene iki. Iya. Watek-watekan boyo ki ya aku ngene. Iya. Heeh. Nah aku mau nek nang nglipar mono mbak-mbak ngono. Weh, kula pengendange Yusuf njer ngono kok. Wis kementrusmu ae, kementrus wae kimpul anake Karsi wadak keran. Bapakmu lho nyilih sarunge dalange. Ayo ben. Untungno gendelen dalange kae mau. Hus. Cangkemmu yo ngene. Lah mila niku Raden Antareja. Antareja nggih. Niku anak Raden Werkudara. Niku sekti kalintang jayaning perang. Niku yakin niku. Raden Antareja niku nek mangantem mboten dirasake, ning nek kono genti bales mesti wae nyembur. Lah sasarane ula kobra niku sing disembur mata. Ora percaya, mang takon Ferry streaming nika. Nika reptiler, nika ngingu ula. Dari segala jenis ula dingu. Termasuk ulane dhewe. Kowe iki wong ulane dhewe iki maksude ula sing ning omah ke lho, Gak. Ha iya, heeh. Kae urung sida entuk pangane pandak ora. Antareja kuwi kok nggih. Durung nek sampean kepethuk adine Antareja sing jeneng Gatotkaca. Wah. Aku wis tau krungu jeneng Gatotkaca. Nggih, kula nggih nate mireng nembe disebut kok ya. Niku Raden Gatotkaca niku saya mbebayani. Apa ya? Iya, anu nggih, anu nggih, heeh. Niku Raden Gatotkaca niku gaweane ngambah Nirgantara nek weruh musuhe tanpa pikir panjang Raden Gatotkaca medhun set kaya elang bagaikan elang disaut endase. Wer. Gawa teng antariksa dikeluwerke gulune wer. Puthol gulune twol. Dugang awake medhun ning lemah buak ning nggon jugangan dipendhem muter. Sampeyan nek ajeng ngeyel kula kandhani nggih mang maju mang golek Ndara Gatotkaca nek ajeng kothol ndase ndasmu kuwi ndas kula dhewe. Ha iya nggih durung sampeyan ketemu adine sing ragil jenenge Bambang Antasena napa niku? Antasena. Ah, Antasena. Niku saya le gleleng, saya le kementhus, saya le kemenyek. Antasena niku. Antasena kuwi nggih. Niku sapa-sapa men diwaneni kok ora nek sing diwedeni. Lah mbok demi apa? Demi kian. Yakin niku. Niku le wedi meng karo penjaipong. Yakin namun. Antasena kuwi nggih. Seprene ya urung gelem rabi. Karang ya cah ndloko. Ha iya. Mendho wis gaweane rono rene ming kulon ngetan karo kancane ming cah loro boncengan wis mbuh blayang wis ora cetha kae. Iya. Nek kon perang yo Pak, mangkat. Mulih-mulih ya wis gawa nyangking ndas uwang. Oh. Raden Antasena niku saya mbebayani. Nek Raden Gatotkaca niku iso mabur. Raden Antareja iso nyembur. Nenek Antasena iso apa-apa. Lho, iso apa-apa kepiye? Ya iso ambles bumi, iso mabur, ya iso nyembur lho, perang gleleng. Anak Werkudara sing paling ndlogok, paling pinter dhewe ya mung Antasena kuwi. Yakin wis ta. Paling mendho ki ya kuwi. Wah, ngono kok nggih.
Njur caraku supaya bisa ngalahke bocah-bocah telu kae kepiye? Mboten enten carane nek sampean ajeng ngalahke. Lho wong mengibarkan bendera putih. Lho. Lebih baik menyerah daripada berjuang tidak dihargai. Tepuk tangan. Nah wis ngaten niku prinsip wong apa jenenge wong seneng iki ngono kuwi. Seneng ora disenengi genti ya wis. Ha iya. Kuwi pol aku ngene iki medang kowe padak ora. Ora disenengi iki ya wis. Mundur wae. Iya. Iki sapa-sapa wis tak bajuli kabeh. Awe kaya ngono. Men do ngerti kabeh sisan. Edan kok. Edan. Njur aku kudu kepiye saiki Langke pun nunggu napa niku saat yang tepat kemawon untuk sampean dipanggil sama Yang Maha Kuasa lantaran bocah-bocah mereka itu. Ya, Kayak gendrone iki kae. Iki pimpinan wis anggere wis karo kae iki wis mlaku-mlaku ning jakal kono iki weruh kirek ning dan kok bandem tuwok nduase. Golek bagor tutuke kaing ngono terus urunan juan. Lah niku gremane ngene kene. Mbok iku soalmu kaya ngono lho. Nggih. Nah makane niku nek sampean ajeng maju mungsuh anak-anak Pandhawa, mungsuh anak-anak Werkudara niku tangeh lamun kelakone cepak wurunge. Ngono ya kok. Ngono. Ora pok elekke kok. Nggih pun kula elekke ning ngayal kok. Lah sing ndombani sing ndukung malah niki. Niki lho sing jeneng Togok niki malah ngakon maju mawon sinuwun nika Antareja nika wong tlonga-tlonga, wong ora ndidik kadigdayan ora ndek kasekten. Ngomong ngono tenan Togok. Nggih pun to, Mbah. Pun selat mawon batako. Kula ora to? Ora. Lah kula niku ora mbelani nika. Janji kowe mbelani iki tak Patakan nggih. Mbelani yo ben. Ngono ora. Waduh, puyeng ndas kulung. Nang kene iku lagi wae to niku. Niki sing belani niki sing belani niki. Kowe belani. Mboten belani. Mboten belani. Loh, Kepleset. Gok, pripun? Sing kelingan aku ra, Gok. Tesih. Ya mau ngelekke iki apa piye? Mboten. Niki sing ngelekke. mboten. Kula niku pun bertahun-tahun sawung karo Ndara Antasena ki ora tau gek ngapusi. Sing belani iki Togok apa Bilung? Tok Bilung. Ora usah duding-dudingan, kowe ya kowe. Kowe ya kowe. Kosek ora usah rebutan iki sing belani iki Togok apa Bilung? Togok Bilung. Wis sing men adil apike ngene. Sing kari dhewe ngene. Dan aku malah diambung niku. Njur iki kudu piye? Wangsul mawon, Den. Wangsul mawon. Edan.